Ora gawe nyelamboni tempat tidur, malah digawe nyelamboni klengkeng. Halo Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin ya. Iya ya Cah, krana duwe tanduran sing ana wohe wedi dipangan codot utawa bajing, dadi inisiatif ape tak brongkos Cah. Duwe kelengkeng wite mok cilik ning wohe lumayan iki eman-eman nek gak dibrongkos. Mume selambu iku biasane digawe ngobongi tempat tidur ben ora dicokot nyamuk utawa jingklong nek ning daerahku, nek ning daerahmu jenenge apa Cah? Bahasane nyamuk. Wis tak tutungno tentang selambuku iki sing ape tak nggo ngrobongi kelengkeng yo Cah. Dan duwe kelambu ki genep ana loro, tapi kelambune iki wis rada suwek-suwek dadi eman-eman nek gak digawe. Lah daripada nganggur mending tak manfaatno. Hehehe, ngene iki ceritane dadine selambu nutupi kelengkeng ben ra dicokot nyamuk barang paling ya Cah ya. Lah piye nek usum buah-buahan ngene iki ning nggonku iku codot utawa bajing iki sak pirang-pirang Cah. Dadi nek menawa isih uman kok sithik-sithik kena dienggo jaminan. Lah selambu sing sitok iki kanggone mok separo tok. Iki dadi aku ngetokno selambu anyar lho ya. Selambu anyar kok mbok gawe ngene Mbak. Aja salfok dengan kata anyar Cah. Selambu iki emang anyar, urung pernah dienggo, isih ning jero kresek. Tapi percaya Cah, selambu iki mono dipangani tikus. Jadi timbang gawe tutup jengklong ya ora kenek, ya mending tak nggo nglamboni kelengkengku wae. 1, selambune ya bermanfaat. 2, kelengkenge ya iso digawe jaminan utawa dipangan. Lho, lak ya matuk le. Aku karo Mas Bojo iki mau kerja sama Cah. Nek ora ngene ya ora ngarah kelakon. Nek aku dhewe ya ora sago, soale wit-witane iki wis gedhe, wis dhuwur. Iki mau wae tak jajal sampe ping 3. Ku ape ngunggahno selambu sampai direwangi anakku iki Mang Yohan. Iki ana sing sisih kono isih ora rapet, dadine dibenakno maneh Cah. Ben tambah rapet, pojok klambune dikeki tali. Muga-muga aman Cah. Uman ko bajing lan codot.